sing aulung sing abau sing tenggak kalawan untuk sing datang kasar moto mulya asal neki Bismillahirrahmanirrahim. Tri prakara kang tan kena kapurba dening panguwasaning manungsa. Siji tekane kabegjan, loro temune jodho, telu tibaning palastra. Penganten kekalih ayu, ayunan giya kendel satata ing cipta tumuta ing gati. Sawatan gantal kang dipun hapatusake dening juru sumbaganipun. Tumawaing kondang tutur saking regamaning penganten priya tinimbangan pepasing saking pambalangi penganten putri. Tomboing kantal mangku werti jumbuh kalian sarojo kacatiring sadawi rawas ing lumalang kurdi yen tinulu siji rupane yen kini kepodo rasane penganten putri kemawah wong-wongane putri nanggih telanging jejantun nira risang tiyo kang dadi pepujaning iya kekandelaning ati penganten pria arsane dak wiji dadi pecah pondo sakol kanan hantiku pindasung sasmito pilih sampun wayaning kelomongso nindake saresmi olah kritane pria wanut yo bangun pembrayan agung penganten putri abasa sukenipun penganten pria kanthi kanan kiring ngagem toya sekar cepaka mulya ati waha siwi pahargya suta penganten putri temen linandeng tindih risang bagus sarap bagus mredeg adang ketur tatan kayutan anurnya jinajaran sumusul ruta cara anenggih sinduran sembah kinabekten penganten putri marang kang garwa penganten putri arsa jumeneng saparipranipun hamba susukunipun penganten priya waspada ing tingal risang yayah rina usaha ing karya pranata putra cungkat cakup trampil trengginas risang sudarma Toyo mangarsa mapan ing sangajaning sirat pojo penganten serimbit arsa hanya pengi pucuk ing sindur kanan kireng dene sang ibune penganten putri hanya nyepi saling sari papan sawurinipun sirat mojo penganten serimbit arsa hanya pengi bau kanan kirengipun sirat mojo sakarone kenceng panyepengi pucuk sindur sang bapa ya sudarma saksana ya lumaksana lonan tumuju
maju ing griya Padma kursi rinengga sekatrate ananggih asasana winangun. Dene Bapak Ramadhi dalasan ibu arsa lenggah wonten kursi kang sampun dipun samataken dening kadang-kadang pacangkul karya. Samangkitipun Bapak dening Rama lan Ibu Setmojo penganten putri. Kegancangan kendel jog popo sampun dumugi wonten kursi dirgasana. Samata ing Dirgamaya samangke badhe neraken lampahing aksita cara salajengipun anenggih bobot timbang. Bapak kasmin lenggah wonten kursi dirgasana samata ing Dirgamaya amangku. Putra lan putrinipun dene sang ibune mapan sak sisaipun Rama sami matur. Apa ditopane? Enggane momong anak matur karo anak dhewe apa ana bedane? Pinang suwan popo marangi kula topune. Ora ana bobot satru tinimbang pangrengkuhane. Purna bobo timbang kajengaken laksita cara hananem nglanggahaken sirat mojo penganten sarimbit wonten kursi Bale Wisma kang utama. Cipta tining penggalih omong tumuju mring Gusti kang maha mirah maha asih lan tanpilih kasih mulya tansah paringa. Pamuga nanging nur tansah karo badhe bangun Bale Wisma kang utama kalajengaken laksita cara kang sinebat guna tali krama anenggih kacar ucul. Penganten hanya pengisarana kloso kalpa arupi arta receh krincing winor lawan was jenar kacang kawak dele kawak minangka jangkeping saputranggane ngertacara kang sampun keracik dening juru sumbanganipun anenggih Mbak Yu Wiji saking Sanggarias Adi NU Kutha Semarang. Upasan sok kelompok banyu gentong sur pancur banyu kendi. Tinadahan panganten putri marang kang garwa minangka guna kasakayane panganten priya. Tinambre sinjang kasemekan rumanti saha miranti. Satemah bisa ngawirnaning driya sokaning marang lamat kaprasa dipun tali dening sang juru sumbanganipun samangke dipun aturaken dening Rama lan Ibu. Kula kang sowan Rama, kula kang sowan Ibu. Kula badhe ngaturaken guna kesakayanipun karo kula dipun tampi ing Rama Ibu. Iya, Nduk. Tak tampa kanthi irenganipun kalih bulan Rama. Ibu muga bisa nambahi anggonmu guna kesakayane iso dadi gedhe, iso dadi akeh. Ngono ya, Nduk. Sembah bekti kula Ibu. Lamat kapiyarsa sabda pangiring saking para sepuh miwah propini sepuh kang sami hanjenengi
pangestrene kembali sabdo tomo sandi pujo kanthi wasita kadheraken laksita cara salajengipun dahar kembul bujana kang winarno anu carita boten ing kina miturut pangandikan Raden Mas Haryoso Dipuro kangsa bersumare wonten nenden narpa kita Solo lampah nurtacara tuhulangan menika nurtacara kang sampun karaji sampun satata wonten ing kraton Surakarta diningrat mugi ingkang dewenipun saged damel tontonan para taruna muda kang sami hamil sani sacendha boko sacendha panganten priya mulia parendahan marang panganten putri kekantosan panganten putri paring daharan marang panganten priya minangka guna kasekayaning anggenipun makarya akeh sithik dirasakake akeh sithik ditampa kanthi renaning penggalih Sukomarwata Suta mugi dadi pengeti marang wong tuwa bisa miguna tumraping agama nusa lan bangsa mugi anggenipun paring berkah pinaringan margi ingkang saestran mojo penganten saringgih dipun mandharaken kanthi dahar sekul reneng utawi sekul kuning sampun paripurna dahar sekul kuning utawi sekul reneng kalajengaken nunjuk tirta wening iya tirta panguripaning risang pinangarya saringgih Gleger seger sumyak sumerambah wong sarembah anggenipun munjuk tirta wening mugi saged wening enggalih wening lair kelawan batosipun sirat moco penganten saringgih mugi anggenipun bangun bebrayan agung rejeki langkung turun kena gawe lunga Mekah Madinah kena gawe sedekah kena miguna kanggo wong saomah alhamdulillah sampun paripurna munjuk toya wening ing titi wanci menika dipun punten kamaripun kalian kadang fotografer minangka kangge pangetengan Hari Sukatyo menika mugi tansah bisa nyawiji ing karsa manunggaling kaya urip andayani miturut pangandikaning Raden Mas Haryoso mugi bisa dadi keluarga kang miguna tumraping wong tuwa purna munjuk toya wening pramila kasuwun dumateng Bapak Kasmedhawasan Ibu Sri Widayati kula aturi saged jumeneng Pak rawuhipun nggih Bapak Ramadi Delasan Ibu ingkang sampun lenggah wonten kursi pinangga sekar trate samangke badhe dipun lumampahaken sareng-sareng tumuju ing kursi singkang sorati kang sinebat dampar pinajang pajang salam silaturahim
inggih para bapak dalasan ibu lumampah sareng-sareng tumuju ing sasana Bali Wisma kang utama kang sinebat dampar pelaminan samangke kang badhe paring pangestu kagem putra lan putrinipun wonten ing adicara sungkeman utawi nyuwun Putyastawa. Sembakanipun saat mojo pengantin sarimbit kawiwitan pengantin putri nyuwun pangestu marang Rama lan Ibu. Kandhe repepeh pindha saka manggih Rama angin jali aneka padha yakti menika siat mojo penganten sakarone nyuwun pangestu marang Rama lan Ibu. Sembah bekti kula Ibu Rama. Wonten ing titi wanci menika kula sampun krama Rama Ibu. Pramila Ibu, kula nyuwun pangestu saking panjenengan Ibu Rama. Mugi anggenipun kula bangun bebrayan agung saged bagya mulya yana lan patos Ibu. Iya, anakku, tak pangestoni yo, Ibu ora bisa menehi apa-apa ing sliramu. Ibu hamung bisa didono marang awakmu lan bojomu. Mugi bisa bagya mulya kang sinedya jumbuh kang pinanggih. Ing satemah bisa akarya asrep alayoni sanggya kala wangsane ya kula kang sowan Rama ngaturaken sembah bekti kula Rama nyuwun kuning samudra pangsami sedaya kelepatan kula dumateng panjenengan Rama. Nyuwun tambahing berkah pangestu Rama. Anggenipun bangun bebrayan agung kula kaliyan bojo kula pinaringan berkah kang istiqomah ing Rama. Tak pangestoni Rama lan Ibu
aku ora bisa meneng apa-apa marang awakmu yang nyeri. Rama ibu hamung bisa ditunu mugia dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Apa sing dadi katamu enggal ingkang diijabahi dening Gusti kang akarya luka yang nyeri. Matur nuwun Rama Ibu. Pujo pranto pangastungkara dumateng Gusti. Mugi handayani wilujeng tentrem sepenting sambil kaya. Sirat mojo penganten sarimbit nyuwun pangestu marang Rama lan Ibu. Kawiwit ari punika sirat mojo penganten sakaroni sampun paripurna anggenipun urip piyambak. Mugia dadiya keluarga kang miguna tumraping wong tuwa, agama, nusa lan bangsa. Mekaten para rawuh kagum sumangga lambang adicara kerukunan sepisan nuwun sungkeman sampun paripurna. Pramila laksana cara salajengipun ananging liru kalpika utawi pamasaning cincin kang dipun semataken dening kadang-kadang saking panitia samangke dipun lajengaken foto bersama. Sumangga saged dipun apresiaken juru sumbakanipun ananging Mbak Yu Wiji anggenipun nderekaken lampahing laksita cara liru kalpika ugi citra leka. Pamintaku temanten kekalih atur runtut tansah reruntungan ing sarina sawangine katan kengkang sarambon lamun adoh caket ing ati yen cedah tansah molat sida asihku endo mimpilan mintuna ayo bareng limas hadapi wajib situasi bebrayan situ asik bebrayan. Monggo kebatang para wudi pramana santri sabibaripun labang sitra leka kasebut kebatang sedaya kula dhewe paring pangestu kagem maca saripin lumampah tumuju ing sidang serati.
aku kan satu when me and saiki bebasan matang kepan pak obor sumuna andi kopayomanku lahir batin uang ngapa mong saja andi kosemune kurang reno kandha yakti pasene rika lane ngangkat rat melampak tepi datan lesu Mokyan teberkahi widi andi kamu tansah limpah panyuwunku setya kula tansah harang-harang Sagun Prabu Katun Sumantri Sumangga sabibaripun dan mojo panten saripit dari Ageng Citra Leko kasubun kebantu panjenengan sampun rawuh wonten kaliyan siang menika kula dari saged lumampah ing singkang semati nggih paring pangestu kagem sang mojo panten saripit mawi salam silaturahim kula nyuwun betul wonten jawab asta kaliyan siang menika kandha yakti pasene rika lane ngangkat melampak tepi datan lesu Mokyan teberkahi widi andi kamu tansah limpah panyuwunku setya kula tansah harang-harang
Inggih mekaten para kakung Sunaputri lambaing adicara kawiwitan panambi ugi upacara abdul nikah kalajengaken upacara panggih sampun paripurna pramila wonten ing kalenggahan siang menika siap moco pengantin sarimbit mandat saking singosana palawisma kang utama nuwun nggih badhe ndherekaken kantos busana samangke minggahipun wonten adicara resepsi pramila wonten ing kalenggahan siang menika kula minangka pambiwara ngaturaken kenging panuwun tanpa pepindhan dumateng panjenengan sedaya prarawuh iki pralangga kakung Semana Putri khususipun kakung keluarga kang Bapak Kasmin telasan Ibu. Kula minangka pambiwara ugi para vendor ingkang sampun pangarewa wonten kalenggahan siang menika nyuwun pamit kondur saking tanggungan Bapak Kasmin. Apabila wonten supo sita kitaling basa ugi pangrajing para sastra kala ingkang tatas titis tetes saha montes kula nyuwun kuning samudra pangaksami. Suradra Jaya dening lebur dening pangastuti Jaya Jaya Wijayanti mugi rahayu kang sami pinanggih. Nuwun wabillahi wal hidayah wal ridho wal inayah. Alhamdulillah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.